Saiki aku sing ladeni karo kowe. Yo saiki karepmu piye? Panjenengan badhe mlebet wonten ing sak jaran. Jalaran kula matosaken ing mangkene. Kang Mbok Widodo menika badhe mangertos. Nanging luwih becik. Kowe wae sing ninggalake papan kene. Terus menawi kados ngaten sewangan Sing hati-hati. Luhur temen budel. Ya. Widodo karep nyanyi. Coba aku tak membo dadi manuk gagak tak jilmo. Kabeh pancen ora tak silaki. Sing manjilmo dadi manuk gagak kuwi mau pancen aku. Pun aku kepengin ngerti. Jebul kaya ngono. Yo, ing kene pancen ora ndak silaki. Kuwi mau kabeh kangen aku yen aku ora mangan menungso, aku ora bakal wareg. Ning kok beda marang kadangmu. Yen kadangmu alus tumindake ning yen kowe kok srogal-srogol apa meneh makmu kaya ngono. Aja mbok padhake aku karo kadangku ing kene. Aku lara atiku kaping pindho jalaran kabeh mongso kok tumindak. Ulang ning Darmo. Kowe aja seneng atimu. Dumepe bisa tumindak sing kaya ngono. Yen to kowe
minyak tuh kelawan aku. Keng kawujudan dadi liwis. Lingdarmu. Pancen kudu kawujudanmu kaya ngono. Yen to kawujudanmu isih jalma menungso, isih lara rasane atiku. Mbok, ya jeng. Kok itu to? Menapa? Kakek rumiyin Kang. Iso? Wonten ing salabetipun Pakunjar. Prabu Angling Darma kok boten. Estunipun Prabu Angling Darma wonten pundi, Kang? Kowe pengen mangerteni Prabu Angling Darma ana ngendi papan dununge? Nika leres. Ya jeng. Sawang. Iku Prabu Angling Darma. Iku Prabu Angling Darma. Ya jeneng Ganesha. Kanggo mitoto. Jeneng sira mangerteni kawujudan. Mergo saiki wujudku dadi liwis. Satemah jeneng sira tawang-tawang kalis biasa. Ora maiki dirasa tresnamu kelawan panjenengan. Satemah ora lilo legawa kalamun tupun Kangmas. Wujude dadi mergo apa diajeng. Dinten sameneika kula sampun bobot titis panjenengan senuwun. Diajeng wis bobot. Kok kaya ngono jebule tumindakmu? Ngapunten ingkang Kakang. Diajeng Ganesha. Sinuwun Prabu Angling Darma. Jeneng sira larut. Kalamun tonggonku andum katresnan sampun tresna dumateng Diajeng Ganesha. Satemah nikesake wiji ana ing sakjroning Gargamuya. Ning kene pun Kangmas ora bakal tutup netra ning kene pun Kangmas. Titik weling lawan Diajeng. Kalamun tok ing besuke laire punang jabang bayi mijil pawesti kono dak pasrahno lawan jeneng sira sak putuhe nggonmu wenek tetenger putu jimat asma nanging Diajeng kalamun to ing besuke lair punang jabang bayi mijil jalu weneh ana tetenger kala swida yen kang besok lahir aku sing bakal ngopeni. Kowe aja nganti ngeling-eling karo Prabu Angling Darma. Yen kowe nganti eling karo Prabu Angling Darma kowe bakal tak pateni dhewe. Ampun Kang. Mula yen kowe kondo sing kaya ngono, kaya mlebu dari aku.